Kita
ngono.
Timur. Kanthi kidalang Bapak Malkan saking Mojokerto. Perahu kayu lak malang-malang, perahu getek momot ketewel. Aku rabi ayu lah kok tuwo ilang, bareng rabi elek lah kok tambah rewel. Mamulo aduk gak rabi, gak rabi aku gak getun, pokoke kenal rondone markatun. Kulo aturi pinarak engkang sekeco, monggo amirsani kesenian ku. Sandang pangan gedong loro pati iku petongane wong bakale rabi. Ono loro lan enake dulur, ayo podo dilakoni mure gampange. Nek tolek rejeki, musibah negara dulur saya ngambar moro podong gawe susah tanpa salah dolor uko tanpa dosa tono bebaya ono tanah polo ojo wae Jawa. Katur dumateng Bapak Ibu ndangan ingkang sampun sami rawuh. Perlu kawinan wonten ing dinten menika, kula kalian panjenengan dipun undang rawuh wonten ing mriki, perlu dipun suwuni doa restu atas hajatipun Bapak Sugianto alias Bapak Bijon sekeluarga. Wonten ing dinten menika Bapak Bijon anggadhah hajat daup akan titaning kromo utawi ngahat akan nikah putri nipun ingkang asmo Wiwit pikantuk nak Samsul Arifin. Mugi-mugi anggenipun Bapak Sugianto anggadhe kajat tansah pinaringan rahayu selamat sampun wonten setunggal alangan menopo-menopo. Putri ingkang dipun akad akan nikah mugi dados kemanten ingkang sakinah mawaddah warohmah sageta lutut rukun kados mimi lan mintuno anggenipun bebrayan. Udengan ingkang kula hormati Bapak Bijon anggadhe kajat ngawontenan hiburan seni Ringgit Purwo kanthi dalang Malkan saking Mojokerto. Saderengipun Ringgit Purwo dipun wiwiti langkung rumen dipun kawontenan simbol Jawa Timur arupi tari ngremo
bentuk gaya pria. Ingkang dipun lapaken sekawan waranggono. Saklebetipun tari krama wonten tari penghormatan dan tari jaipongan. Tari jaipongan utawi tari penghormatan mboten kok kangge mbancilatan mboten. Nanging setunggal tujuan kita sami-sami badhe nglestarekaken kebudayaan wetan, nomor kali kita badhe mangraketaken pasederekan wonten ing saklebetipun seni Renggit Purwo Jawa Timuran. Mboten kathah anggen kula matur, kula sebagai pramugari atur sampur dhumateng panjenengan, mbok menawi kirang cacakipun anggen kula atur sampur, kula sebagai pramugari nyuwun gunge pangapunten dhumateng panjenengan sedaya. Jaipongan badhe kita wiwiti. Wiwitaning jaipongan kula aturaken dhumateng nggih panjenengan Bapak Sokipul Kaja. Iki menika Bapak Sugianto. Dumateng panjenengan Bapak Sugianto kula atur minggah dhateng pagelaran nerami sampur penghormatan.